Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulurku kaum muslimin rahimakumullah. Sejatine uripe awake dhewe mung sedhela ana ing alam donya iki. Iso diparibasakake kaya-kaya ming saumuring kembang jagung. Mung karek ngenteni kapan temekaning ajal tumrap patine awake dhewe-dhewe. Sedulurku kabeh kaum muslimin, awake dhewe ora bakal urip kekal ning alam dunya, ora bakal urip sak lawas-lawase ning alam dunya. Awake dhewe mung karya dene wong kang lelungan, kaya dene wong kang melancong, mesti bakale mulih, mesti bakale bali. Marang mendi baline awake dhewe? Marang pangayonaning Allah Subhanahu wa taala, tumuju ana ing akhirat lan nglewati alam kubur luwih dhisik. Padha elinga satemene umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku dinaris jangkaning uripe ning alam donya ya mung antaraning 60 taun tumekaning 70 taun. Sedidik kang punjul saka ing 70 taun. Mula yen menungsa iku wis ngancik umur 40 tahun wis diarani wong tuwa. Rambute putih kaya dening kembang jagung wis semu abang. Sedilok maneh bakal gogrok iku kembanging jagung. Sedilok maneh menungso bakal nemani marang patine. Sedulurku kabeh kaum muslimin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala wis ngendikake, Allah Subhanahu wa taala wis ngendikake, walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Pendak-pendak umat iku duwening ajal. Mula yen wis tumekaning ajal tumrap dheweke, ajal ora bisa diakhirke, ora iso ditunda, ora iso ditangguhkan, ora iso ditayohake, ora iso diundurke, wala yastaqdimun, lan ora bisa uga diajokake. Pati iku kodrating Gusti, pati iku saka kersaning Allah. Menungso mung nglakoning kodrating kang dalurip. Mula saka iku aja dotaken marang awake dhewe-dhewe kapan aku bakal mati. Sing ngerti mung Allah, ning tekokno nyang awakmu dhewe-dhewe apa to sangu kang wis tak sediakake kanggo menghadapi mati. Semono sedulurku, muga-muga piweling iki dayani awake dhewe anggone fastabiqul khairat, enggal-enggal tumuju ana ing kebecikan, nindakake dawuh Allah lan Rasule, ninggalake sawenening awisan-awisaning Allah Subhanahu wa taala lan Rasule. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.